Ceritane bocah karya Dakira Asfamutakina kelas 5 saat SD Muhammadiyah Sidoarum Godean Sleman kanthi irah-irahan menyang Semarang. Dina Minggu kuwi watara jam 4:30 aku wis tangi amarga esuk kuwi aku karo bapak lan ibu arep menyang Semarang. Rampung nindakake salat subuh terus sarapan bareng. Rampung sarapan terus tata-tata barang sing ngarep digawa ning Semarang. Sawise rampung kabeh watara jam 6:30 terus budal tumuju Semarang. Saka Jogja terus tumuju Magelang, terus jurusan Semarang ngliwati kutha Salatiga. Metu saka kutha Magelang terus golek dalan tol Salatiga. Wiwit mlebu pintu gerbang tol Salatiga rasane atiku seneng banget. Amarga bisa ngerteni kahanan dalan liwat tol. Mobil-mobil anggone mlaku padha santer-santer. Beda karo menawa liwat dalan biasa. Ora krasa suwene liwat dalan tol Salatiga, amarga ora suwe maneh wis arep tekan Semarang. Metu saka dalan tol terus tumuju ing kota lama. Ing papan kono terus mlaku-mlaku nyawang kaendahan kang ana ing papan kono. Saka papan kono terus tumuju ing Lawang Sewu. Ing papan kene cukup suwe amarga cukup suwe anggone mlaku-mlaku ing Lawang Sewu. Bangunan kang klebu kuno kuwi akeh diparani para wisatawan saka Indonesia lan mancanegara. Sing padha teka ning papan kono saperlu ndeleng kanthi langsung kaya ngapa to bangunan kuno Lawang Sewu kasebut. Sawise rampung bengong ing papan kono terus leren jajan lan sore sawise magrib terus budal menyang Ngayogyakarta. Cundel.